aku kok. Kowe ora ngerti yen ratu Gustimu Prabu Boko kuwi kebak kelawan kadigdayan. Aja menika sipate menungso dewa wae wedi lawan aku mula. Dina samangka wis sumingkira, kula namung ngelikke kalih panjenengan. Ngelingke kelawan panjenengan, aku ora lali rasah dielikke. Bratasena niku sekti mandraguna, pramila jayang palagan, aku ora wedi. Wis to Kang, kowe iki lek wis ngelikne rampung, ora usah dadak diteruske, ngono. Kaya aku lho tegas. Sinuwun. Piye, Bilung? Sampeyan arep wani tenan karo Raden Bratasena? Aku wani. Aja menika Bratasena. Yen perlu dewa medun gawa gaman bledek, aku ora bakal mundur. Nek pancen wani tenan, mengke kerja sama kalih Bilung. Lah, rak ngono. Kerja sama piye? Bilung. Nah, ngeten kerja samane. Gandeng Bratasena niku sekti, nggih. Mengke sampean maju perang, mengke kerja sama kali kula, karepmu. Sampean perang karo Bratasena, kula teng wingking tata-tata gawe terbelo nggih ngusung mayit sampean. Cangkeme ora. Didongakne men aku iso menang. Wong murka tak didongakne iki gunane apa ora? Kudune nggih sampun dipun rampungi anggen paduka ndahar daginge menungso. Daginge kewan sing kathah kebo sapi, pitik lan liya-liyane. Kok mangan daginge menungso? Minggira timbang kakan cerewet dugang mongso ora kowe. Nek gunane awake dhewe matur, Kang. Iki beguguk mutamaton gajah gelar tanpa serati. Lah iya, awake dhewe batur ki isane mung tutur-tutur. Awake dhewe dadi wong tuwa, nuturi karo sing nom ora digugu ya wis ben. Mergo wong tuwa ki nggone kepinteran, nggone wong sing becik, wong sing apik. Dadi nek kabeh tuwa ki mesti apik. Apa iya? Iya. Apa-apa ki nek tuwa mesti apik. Kuwi wong, heeh. Nek panganan yo ngono, anggar tuwa ki mesti enak. Sing enom mesti ora enak. Apa iya? Yo. Contone beta mantel. Enak ora? Legi ora? Legi sebabe tuwa. Nek sing enom, elem enom, sepet. Salah tau mangan. Oh baik. Kuwi nek tuwek mesti enak, nek tuwa mesti enak. Aku tak takon, apa? Wis tau mangan jangan bung. Apa? Jare sing tuwa enak, tau mangan jangan bung. Aku ora tau mangan jangan bung. Oh. Oh. Tata gati wisaya indri yaksa. Indriyaksa sara maruta pemana bana margana samirana. Samirana lan parayang Pancabayu. Bratasena kuwi kowe. Ayo. Bratasena aku. Dikondangke kowe sekti mandraguna, aku Prabu Boko. Kowe sing tak goleki, ya kene kowe goleki aku. Kowe kudune iso ngayomi marang para kawulamu ning ya kene kowe malah njajah lawan para kawulamu sing nyengkakne kowe dadi ratu. Rasah dadak kowe tutur-tutur yen kowe wakili Demang Ijrapa ing manah lan tata tak unta malang dina iki. Ayo iso mangan aku wareg selawase urip syarat